Elisa, Hani langsung jumeneng nangis sajroning atiku nalikane kamu tinggalku musiknya rada baper ya mas.
Arifin. Napa iki? Leren Sawatara ya maaf Leren Sawatara ya ingkang angka sepisan ya tan lir wong ngagungake rasa syukur marang purbaning Gusti ingkang karya jagat ya nok ya pancen ya kaya ngono tur kuwi wajib maaf sapa gelem syukur bakal sun tambahi kanikmatanmu he menungso sing ora gelem syukur bakal nampa masiksan saka panjenengane Gusti Allah Subhanahu wa taala ya syukur marang purbaning Gusti merga wis diwenehi nikmat sing luar biasa sehingga awake dhewe iso silaturahmi ngaraketake pasederekan gelar budaya Jawa wayang kulit ana ing balai desa Ngarandu desa Ngarandu ya kecamatan Kauman ing wewengkon Ngadipaten Ponorogo ya ngono ya Yung ya nikmat sempat, nikmat sehat, nikmat selamat. Oh, ngono. Ya, tanpa nikmat telung perkara kuwi, tangeh awake dhewe bisa sowan nderek lawan kersaning para panitia, ya. Kersaning kabeh para masyarakat sing disepuhi kelawan panjenengane Raka Mas kepala desa utawa Bapak kepala desa ana ing Ngrandu. Oh, ngono. Asmane panjenengane Bapak Suparto. Wah, Suparto iki jenenge Janaka. Heeh. Mula pas karo piyaine jenenge Suparto kuwi ya asmane Raden Harjuna, ya Raden Janaka. Nek cara wayang ganteng-gantenge wayang sakothak ki ya Janaka utawa Harjuna. Mula ganteng-gantenge wong sak desa Ngrandu kuwi ya lurahe ya kuwi Pak Suparto. Sawangen lek raine uwireng, Nduk. Kowe karo Pak Lurah kok sajake saking akrabe kok, Nduk. Saking akrabe iya
saben biar ki meni WA-an karo aku. Oh ngono. Mulai ki mau aku teko ya rangkul-rangkulan ki wong liya dadi dulur ki kaya ngene iki no. Oh ngono. Lha beliaunya mau ngendika pun Mas Kangko. Pun jenengan kali kula niku pun kaya dulur mengke kula manggarapi pripun mawon siap sing penting masyarakat kula seneng, masyarakat kula ki marem wayangan dalu menika. Oh ngono ya karo Mas Lurah Suparto. Heeh. Ya umure ora matek kacek adoh karo awake dhewe. Heeh. Panjenengane 55. Ya awake dhewe engko Oktober 48 nduk. Oh iya ngestoke dawuh. Mula nek aku karo beliaunya ki wis akrab mong sok WA-an sok gojek ngono ya. Terus saben aku mayang ning Ponorogo panjenengane ya nyusul. Biyen ana ing Maguan panjenengane iki ya nyusul ana ngiras pantes ngungkeri tanggalan bengi iki ya. Nek pinginane ana ing Ngadisanan Sambit ya beliaunya ya rawuh. Ana Mbalong wingi ya nyusul awake dhewe. Ketok lek banget tresnani walaupun baru saja kenal ning ketok yen to panjenengane Pak Suparto kuwi seneng nggone nyambung silaturahmi, ngraketake pasederekan, ngraketake paseduluran. Terbukti karo aku wis akrab. Oh ngono mula panjenengane 2 periode ngasta dadi kepala desa ana ing Desa Ngrandu ya ditresnani kabeh para warga masyarakat. Oh ngono ya iya. Mula panjenengane estune arep leren no. Ya arep leren dadi warga biasa. Heeh. Periode ketiga iki panjenengane iki estune arep leren. Ning nyatane masyarakat tidak mau. Oh, wis kadung percaya, wis kadung tresna kelawan panjenengane Pak Lurah Suparto bisa periode yang ketiga yang akan datang uga ngasta dadi kepala desa meneh ana ing Ngrandu kene. Oh ya, iya wis to. Angger tipake becik, tilase apik ning masyarakat ya tresnani, ning masyarakat ya gemati, wa insyaallah bakale tetep didukung lawan sedaya lapisaning para masyarakat. Tapi pasti nduk sing diarani wong akeh iki pasti ada pro dan kontra kuwi pasti. Oh ngono iya ngono ya mulai ya panjenengane yang nyatane masyarakat isih mengendaki, masyarakat isih nyengkuyung lawan panjenengane Pak Suparto mengko macung meneh dadi kepala desa. Periode yang akan datang iki beliaunya ya saguh diniati ora golek duit, diniati untuk mengabdi kepada masyarakat. Mergo apa? Dawuh para pinesepuh, dawuh para pinter, para mintuna, para kiai alim ulama, apik-apike wong kuwi nek uripe bisa piguna lan mengabdi kepada semua masyarakat. Oh iya kuwi sing nggo patokan sing dienggo paugeran. Ya muga-muga awake dhewe nderek ndedonga muga-muga tetep dalam rangka pilihan kepala desa ana ing Ngrandu sing wis aman, sing wis guyub, sing wis rukun iki dipertahankan, nek perlu ditingkatkan kangge sono menjunjung tinggi rasa persaudaraan para warga masyarakat ana ing Desa Ngrandu lan tetap menjaga kondisivitas Kang Sarto, menjaga persatuan dan kesatuan. Amin ya robbal alamin. Ya ngono ya mulai iki disangga bareng ya. Adicara tahunan sing kaya ngene disangga bareng kabeh mempunyai peran. Ya. Jadi iki dudu hajate kepala desa tok udu, dudu hajate perangkating desa tok udu, dudu hajate lembaga desa, LPMD, BPD dudu. Ning ini hajat semua warga masyarakat rumangsa andarbeni. Oh, ngono ya. Rumangsa andarbeni. Mula jane dana saka PAD kuwi cukup nggih membiayai pagelaran wayang kulit bengi iki. Ning masyarakat tidak mau tinggal diam. Masyarakat kepengin nyodakoi bumine, kepengin nyodakoi desane ing pengangkah bisa dadi asana barokai kabeh sing lenggah ana ing Desa Ngrandu kene. Mula iki engko wis sepakat nonton wayang nganti rampung kabeh para warga masyarakat, ibu-ibu wis ket sore lenggah. Engko lek ndelok ora mung tekan limbukan tok kepara nganti rampung dipirsani mergo nyumbutne karo lek urunan perwuwung 10.000. Kaya ngono ya.
nek kena kono-kono desa kono-kono iso 50.000 tekan 100.000. Aku tau lho nduk ditanggap kuwi masyarakate perwuwung utawa perkaka kuwi urunane 250.000 nggo nanggap awake dhewe. Oh, nang kene lho 10.000 wis iso nanggap awake dhewe. Lah ya heeh. Nek kaya ngene iki tanpa guyub, tanpa rukun, tanpa manunggale para warga masyarakat tangeh kelakone mula aku iso ngarani warga masyarakat ana ing Ngrandu kene sebagai warga yang hebat, warga yang peduli terhadap desa dan selalu menjalin kokoh persatuan dan kesatuan. Mula tepuk tangan buat warga Ngrandu yang hebat malam hari ini. Oh ya. Ya ngono ya ya weh ya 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 ya. Maya wis ngendika Mas Lurah, Mas Parto. Ya. Muga-muga nyambung terus Mas Kangko silaturahmine. Mungkin muga-muga tahun ngajeng mungkin saged wayangan malih. Ya heeh. Ya ngono ya ya heeh. Tenan kok no. Ya heeh. Wis kaya dene lek wis kaya dulur ngene iki nek wis manjing kaya paribasane dudu wong liya wis paribasane rega ki ora usah ngarani. Ngono ora usah ngarani wis ngerti dhewe. Oh ya heeh. Ya ngestokke dawuh. Heeh. Ya. Iki gandeng adicara bersih desa. Ya. Ndonga bebarengan nyuwun marang Purbaning Gusti. Ya slendro songonga. Bebarengan kelawan para warga sing bengi iki tirakatan. Ya. Nyuwun marang Purbaning Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa. Ya. Kanthi srana gelaring bersih desa bengi iki sing digelar kabeh para lapisaning masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, ya sesepuh masyarakat, perangkating desa, lembaga desa, kepala desa, ya dadi asana nyundul marang apa sing dadi kersaning para warga nggone nyuwun marang Purbaning Gusti satemah sakwise nganake bersih desa iki desa Ngrandu dadi desa ing baldatun batun warupun gawur gemah ripah jinawi kerta tata raharja murah sandang kang sato pangan ada saka bencana alam digampangne nek golek rejeki diparingi sehat awake dawa umure soleh solekah para putra putrane digangsarke nek golek rejeki rezekine kathah melimpah tur barokah selamat donyane selamat akhirate Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana. Yuk sinden beli jumeneng sedaya. Atas rukun Islam. Oh.
nduk ya nduk ya Pak rukun Islam cacahe ana lima duwite waras alae la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Matur sembah nuwun ya donga bebarengan ya yo men kalis ing rubeda adoh saka godha rencana ya wis tak dawuh awake dhewe minangka dadi wakile dulur lanang sapa kepala desane Ngrandu panjenengane Pak Suparto ngaturaken sugeng rawuh sedaya para tamu undangan ingkang boten saged kula aturaken setunggal mbaka sawiji ing antarane mbok menawa wis rawuh saka ing pemerintahan Kabupaten Ponorogo juga dari Forkopincam ana ing Ngrandu Pak Camat serta jajarannya Pak Kapolsek Pak Ndan Ramil ya tokoh-tokoh masyarakat ya Datan Kantun kepala desa se-kecamatan kecamatan Kauman. Oh, ngono ya yo wero ngapal ya karo lurah-lurah se-kecamatan Kauman. Urung wong aku ki arang-arang. Oh, ngono aku ya wis matur karo Mas Lurah Parto. Upaminipun ora enek wahyu keblasuk pengin nanggap awake dhewe apa kelakon awake dhewe sowan mrene. Lah iya heeh. Ngono ya ya wong Ponorogo ki paribasane dikuasai oleh dalang ya saka Karanganyar. Oh, ngono Ponorogo sekitarnya ki lek wis dalange Ki Cahya Puntadi wis. Lah iya heeh. Awake dhewe arang-arang. Ning alhamdulillah keri-keri ki rada kerep. Oh, ngono. Cahya Puntadi sapa? Mbok aku ya ora kenal dalang kok ngendi. Wong karo adike kok. Lah iya. Pancen rezeki iki wis diitung dhewe-dhewe kok no. Wah ngono ya. Iya iya ngestoke dawuh. Awake dhewe rada suda daerah Nganjuk terus Ponorogo, Medion. Lah ya. Diatur karo sing maha kawasa. Oh ngono ditresnani karo Lurah Maguan, ditresnani karo Luwah Ngadisanan. Terus Lurah Balong, terus Lurah Ngrandu. Mbok menawa kok iso nulari ngendi-ngendi? Iya,
iya gen tambah serawung tambah dulur. Lah iya engko sasi ngarep kuwi tanggal 7 ya ana ing SMA SMP Negeri 1 Ponorogo. Oh ngono ya alhamdulillah ya alhamdulillah. Wayang tetep ngrembaka walaupun nuwun sewu cara persenane iki wis rada suda timbang tahun kepungkur mergo okehe desa-desa do bingung. Oh ngono ya enek sing wis dhewe awake dhewe batal kuwi ya ana nek ora keliru ana 3 tempat. Oh ngono mergo dana desa ki ora kaya dhisik lek dhisik ki 1, berapa M saiki mung karek udakara 300-an yuta. Iya danane dienggo MBG heeh. Iku KDMP dan lain sebagainya wis monggo lah. Awake dhewe manut bakune isih padha tresna kelawan budaya ketitik bengi iki sing pareng rawuh ya pirang-pirang. Wiyuh. Sakmono mbane nduk iki apa jenenge penonton yang sangat luar biasa. Ndek iki ning balong ya ngono sak lapangan bek. Oh ngono. Iki sing ning dalan-dalan kono ning layar napa nggih wonten sing ningali Pak ngaten iki. Kathah nggih. Nggone mboten muat nggih niki. Masya Allah penontonnya akeh kaya ngene iki positif nduk. Positif apa? Regoku kemurahan ati. Tuman kuwi mesti lah ya. Ngono. Ngeten iki nggih namung sak desa Ngrandu tok. Wonten sing saking jaba desa wonten, Pak? Kathah. Ngono iki mboten isih to sampeyan delok teng mriki. Kan nanggapne dhewe lurahe sampean. Ya. Ngono. Iya, Mbah nuwun. Iki maku ya ngendikan anu apa jenenge diparingi dawuh karo Pak Parto. Wah, malam hari ini Mas Kangko sing dodol niku enten sekilo teng dalan mriku nganti mlebu mriki wis kangelan. Iya. Jadi masyarakat nggone bersih desa bengi iki uga berbagi rezeki no. Oh, ngono bakul-bakul padha mengais rezeki. Heeh. Tutupne ora banyolane. Nggih sumben neh. Iya. Ngono ya iki ana Mas Gareng, ana Mbak Elisa Urcarus Alaso, juga ada Mbak Hani Kusuma. Hani Kusuma iki tambahan. Asline ora nganggo Hani Kusuma ning gandeng ndek inginane iki Pak Lurah Parto ki nonton ning Adisanan. Wah, anu ngebel aku terusan Pak Parto. Anu Mas Kangko pripun? Upami dituwun tambahi Hani Kusuma cocok napa mboten? Cocok mawon aku. Anu jenengan telepon ke, kula mboten gadah nomere telepon aku. Mang telepon ki ambak. Ayo, iya. HP ku ki ora nggo nyimpen nomere sinden-sinden kuwi kok, Nduk. HP ki khusus. Lah ya khusus nggih konsumen. Ya, sinden kalau tak simpen malah kudu WA karo aku malah. Ngono ya. Pun mang telepon piyambak mawon Pak Parto, Pak Lurah. Mangke saged napa mboten? Alhamdulillah didadak kaya iso ani. Lah ya. Lah ya to. Ngono ya. Iki iso komplit karo Mas Gareng jajak barang. Mbok ya. Iki mengko waktune dibatasi no. Waktune dibatasi. Heeh. Iki mengko wayangane nganti jam 3. Oh, jam 3. Ya mergo dibacutke ngruwat. Oh, ngruwat. Ya. Sing ruwat bapake awake dhewe ya bapake Dik Cahya Kuntadi. Dik, heeh. Aku lek ku nyeluk ya saiki Dik Kaji. Heeh, ya. Dik Kaji, heeh. Oh, ngono, heeh. Ya. Mbah Sukron sing ruwat engko, heeh, engko ngantek jam 3 ngantek subuh. Urwatane ya mula ki mau rada maju jam 09.00 wis ndodho kotak. Oh ngono. Ya. Ayo Mas Gareng. Mas Gareng jajak. Ya ya turi jumeneng ana ing pepanggungan. Ya coba kaya apa? Pelak Mas. Iki lek rung prau layar urung marem Gareng. Ya, ayo kanca ning gesek gembira.
Alhamdulillah ketemu meneh karo Gareng Jajak, Gareng sing lagi naik daun, ya. Gareng J anyar tapi namanya sudah melejit dan sudah ngebaki Indonesia jagat lor etan kulon kidul. Oh, ngono. Sugeng dalu Mas Gareng Jajak. Dalu. Apa? Ora semangat ngopo ya, Le? Mangkel aku, Pak. Mangkel ngopo? Kok anyel iki ngopo? Ditanggap iki kudune seneng. Yo mergo nek ora ditresnani ora mungkin ditanggap kok mangkel ora lega atimu iki ngopo? Yo nek senenge kula jane seneng banget mangkele karo jenengan kok. Lah ngopo karo aku kok? Wong kula yo ditulisi yo bintang tamu Gareng Jajak, bintang tamu Hani Kusuma, bintang tamu Mbak Elisa. Kene ngopo sing ditokno ngarep dhisik kok sing edok-edok? Kok ora sing lanang-lanang? Masalahnya sing mirsani kepengin ngematke luwih dhisik, ngematke ayune Mbak Elisa, ayune Mbak Hani Kusuma timbang nyawang batang kaya raimu. Lah iki lho sing mari lara ati ya iki. Lah apa? Senadyan wong lanang iki nuwun sewu, wong lanang iki duwe ijazah. Wong wedok ndelah iki ya dobel, Pak. Duwe ijazah ya duwe wajah, mula disawang kepenak. Nek wong lanang kuwi duwe titel kelulusan. Wong wedok ya dobel, ya duwe titel kelulusan, ya duwe kemulusan. Oh iya. Nek wong lanang duwe keterampilan, wong wedok ya ndelah dobel. Dobel nek duwe keterampilan ya duwe penampilan. Iya. Nek wong lanang duwe swara apik, wong wedok ya dobel. Duwe swara apik ya duwe kegiatan yang lain. Duwe apa? Pokoknya kegiatan yang lain. Oh iya. Mula aku yo ngalah ora apa-apa. Sepele Pak, ten mriku lho, ten mriku, tenggon salin lho. Apa? Bapak-bapak, ya kuwi lho bapak-bapak. Prabu gentenan. Mas fotoke, weh. Aku malah kon motoke jejer tak foto bertiga. Oke, gak apa-apa, atiku lega wadir wong lanang gak apa-apa ngono. Neh, Mas fotoke wong lanang neh kuwi. Tak fotoke jebret rampung pamit. Loh, gak tak ancam. Ki nek ibu-ibu mesti sing jaluk foto aku rak ngono. Enek ibu-ibu loro mlebu. Mas foto, kali kula kalih mbake. Aku yo kon motoke neh. Iya, Weh, tak fotoke jebret. Lah gak foto kalih kula Bu, aku yo ngono. Mas foto karo jenengan, selfie ya selfie. Bareng rampung aku noleh dihapus. Lah kok dihapus Bu? Elek. Wis ora apa-apa, tak trimo aku ning kono wis disepelekke ya. Wis ben tak eling-eling kok mau kudunge kuning kok. Cicok lemu kok. Wis ben ngono. Ora apa-apa, aku maksudnya ki ora rupane elek ning dadine ki ngelbulur ngono lho fotone iki. Dadi dihapus. Ya blur. Lah nek ngeblur yo njaluk foto neh. Wong mau ketok gur nglegake tok ben ketok aku dijak foto kok. Rumah saku aja jak sia banget-banget. Ora. Ning alhamdulillah kula matur nuwun kalih jajaran desa. Desa pundi niku? Ngrandu. Ngrandu sampun nimbali kula alhamdulillah. Kula jane grogi kok, Pak. Ngopo? Aku yo tanggapan ning kono-kono ning ora kaya kene kok, Pak. Sing marang kowe grogi ki apa? Penontone lho, Pak. Lah ya. Kono-kono kuwi penonton, kirane kok ora uman nggon kon ngadeg pilih mulih kok. Iya. Kuwi nek kono-kono ngoten Pak. Iya. Lah kene penonton ora man nggon ngadeg titik-titik masyaallah indah penonton sing perlu diajungi jempol tepuk tangan untuk penonton. Masya Allah luar biasa. Apa artinya sebuah tontonan tanpa hadirnya para penonton? Oh iso uga. Kok iso?
daring kae gak enek sing nonton. Lah kayak pas pandemi ya. Lah iya, maksud penonton itu sebagai supporter utama suatu kesuksesan pagelaran. Mula matur nuwun untuk semua penonton. Menyang Semarang bablas Boyolali sing gelem nonton wayang tak dongakno sugih rejeki. Menyang Semarang bablas Ponorogo sing gelem nonton wayang tak dongakno uripe mulya. Menyang Semarang bablas Surabaya kaduan. Wong wayang iki kok datang nganggo parian. Mbok ndongake langsung tas. Mugi-mugi sedaya mawon paringi panjang umur Allahumma. Ya ngono kok datang nganggo parian barang. Wong donga ki rasa parian, kedawan ngerti ra? Lah iki sing ra bener. Ora iso ra bener. Wong kuwi nggawa rasa dhewe-dhewe. Lho, nek kowe nekat nganggo parian, ki engko lek wong sembahyang wong salat, ki engko rampunge maghriban wae nganti esuk, nganti subuh. Lah kok saged? Lah ya no. Tuku bola yang Jatim. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Lek ngangge parian kabeh salat bareng nganti isuk lek maghriban. Iya. Lah iya, mbok sing tangedes apa sing dadi unek-uneke atimu kepengin ndongakne warga masyarakat ana ing ngrandu kene yang ditoke muga-muga sing lara diparingi sehat, sing durung duwe gawean ndang diwaringi gawean ngono dadi cetha. Oh, berarti gak usah basa-basi. Ora usah basa-basi, sing jelas sing cetha. Saiki kok ora perlu basa-basi. Oh, ngoten. Heeh. Pak Bu, sehat kabeh nggih? Nggih. Panjang umur nggih. Sugih dhuwit. Pun cekap semanten saking kula lepat nyuwun pangapura wusananipun billahi taufik wal hidayah. Sumasalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi jenenge ya wong mutung ngono kuwi. Ya ora mutung lah genah nek tunduk poin lha lapon jenengan dadak wayangan nek nganggo janturan, nganggo sulukan, nganggo odo-odo, mbok langsung perangan. Wong anane seniman iki ya ngono kuwi. Nek petani kewajibane nandur pari, nek pedagang dodolan sapi, nek pegawe ya ngulang. Lah nek seniman yo umum to nganggo pacitan, nganggo apa jenenge? Parian kok pacitan. Kok parian kok diseneni lho Mas aku. Ning alhamdulillah sing nom-nom diparingi kesehatan, pinter sekolahe. Ngono lho, basa ngono kuwi sing nom, sing wadon, sing takung, sing sepuh, sing anu ditungakne kabeh komplit. Ngono lho, mergo sing tamu bengi iki ora mung para ibu-ibu tok, bapak-bapak, sing nom, sing tuwa padha rawuh. Ayo sing cetha nek ndongane gage. Iki nganggo kata-kata seniman apa ya Ya kata-kata seniman ya. Dari mau kon sak-sake, wong kok ngenah enek kok. Ya endahe dipolas-poles. Oh ngono, endahe dipolas. Iki mau acarane apa mau Pak? Bersih desa. Bersih desa utawa sedekah bumi. Nyiras pantes nyedekai bumi Ibu Pertiwi sing saben dina ditanduri jagung lan pari, nyatane bisa diunduh dimasak dadi wujude nasi. Tak dongake sing didahar bisa marki, awake sehat tur bergizi, nyambut gawe semangat tetep ngati-ati. Muga-muga entuk rejeki sing murakapi kanggo nyukupi anak lan istri. Wondene turah kenek sing duwe utang bisa nglunasi. Sing do lara ndang do mari, sing Joko Prawan ndang do rabi, sing do kerja mundak gaji, wondene sing tuwa-tuwa gek ndang do. Kowe kok kuwaplok wong akeh lho. Kowe ndongakne mati ngono ta? Ora. Lah piye? Wong ora tak dongakno. Sing nom-nom muga-muga ndang pinter lan entuk rejeki, sing tuwa-tuwa gek ndang. Lah kuwi lho, kata-kata kuwi lho mbebayani. Lah munggah kaji. Kuwi lho kancaku kuwi. Oh iya bener. Sing tuwa-tuwa gendang munggah kaji ngono ya. Nggih lho. Sing gon kene iki lho mau sing banter gek mah mati. Ketok iki perkara warisan iki lho iki. Perkara mati ora apa-apa ning mati sengkalane ya toh. Oh nggih. Mati sukertane mung karek Bagas Warase panjang umure ngono lho. Lah bener mergo mati iki saka tembung MATI. Apa kuwi artine? Wah, mosok gak paham jenengan? Gak. Tak jelaske. Oke. Oke, direkam. Nek memang perlu direkam sesuk nggo bahan. Iya. Iya, dalang nek jek enom iki kurang wawasan kok Pak modele. Raimu karo aku tuwek aku. Lho, nek perkara tuwane tuwa jenengane nek pengetahuan yo. Jelasno Le, tak tetik. M. Makhluk yang hidup bernapas besok pasti mengalaminya. Wah. A. Akan tetapi tidak tahu kapan waktunya. T. Tidak harus tua, tidak harus sakit, nom mati yo keh, ora loro mati yo keh. Oh iya. Berarti ora kudu tuwek ya? Ora kudu. Oh iya bener. Berarti aku karo kowe iki tuwek sapa?
tuwek jenengan. Nah, berarti iso sing nom sik ya. Urung karuan. Kok balik kok. Kuwi nggon apa ki mau T. Kan DWI apa I? Ini adalah rahasia ilahi Robbi. Dadi awake dhewe mung sak derma nglakoni. Mula sadurunge kapundhuting Gusti, ayo padha ngibadah kanggo sangune mati kaya sing dingendake jenengan ngajeng mau. Nek wong urip kuwi besok sangune gur di gelu. Tugel dadi telu utawa telung perkara sing iso digawa nang alam akhirat besok. Ra ngoten wae to? Ya. Ngono. Kuwi nek jenengan gak kanca gak tak kandhani iki mau. Wis saiki lek wis ngonjaki tembung MATI saiki oncek ana desa ngrandu kene. Oh. Pak Kangko. Apa? Nek duwe acara ngono kuwi asik. Ora iso. Ki dadakan kok ngetes sepira IQ-mu. Wong kok Ngrandu ki saka huruf N G R A N D U. Oke men apa? Wis kudu akeh. Ning kudu bener, ning nganti ora bener, woh. Potong bayaranmu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Kudu pinter, gareng saiki kudu cerdas terus iso mengikuti zaman. Ya ndelok-ndelok. Delok piye? Ndelok-ndelok. Ayo pikir tenanan lho, awas lho nganti kleru. Ki sing ngrungokne wong sak desa. Ayo. Ngrandu. Ayo. Aman, wis aman, Pak. Aman. Ya, ya. Yang pertama hurufnya N. Apa arti N? Nindake sedekah bumi setahun sepisan ing mapan wulan sura. N nindake. Heeh. G. G guyub rukune warga mula bisa kaleksanan. Nek ra guyub rukun ora mungkin. Ya. Jebret meletik utekmu. Ya kepepet, Pak. R. Ragate akeh ning nyatane nek disengkuyung bareng-bareng 10.000 ya cukup. Ya. Ya. Adat istiadat kabudayan aja ditinggalno nek iso dilestarekno. N. Nanggap wayang kulit dalangipun Ki Anom Dwija Kangka. Ya. D. D. Kok cepet men wis teko D to, Pak? Wes yo. Iki kudu cepet kok. Komputer iki kudu cepet. D. Dadya sarana pangujuping donga ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Ya. U dari dhewe. Usahakno ngene iki aja gon ben taun nek iso ben sasi pisan, Pak. Ya kobol-kobol lho PAD-ne. Lah ukur 10.000 kok. Iya. Ning estu kok, Pak. Oh sik urung rampung. Urung rampung, ora estu. Iki lurahe jenenge Suparto. Nuwun sewu, Pak. Nuwun sewu. Apa? Bayar aku potong 200 pekne aku gak sangartekno kuwi. Ora iso. Kuwi jenenge kudu Suparto. Lho, kuwi Pak Lurahe. Wis ora karo Pak Lurahe rong. Lah nek Mas Pak Parto nek karo aku wis kadung akrab banget lho, Pak. Pak Parto ki. Iya, Masya Allah luar biasa nek kali kula akrab mau petuk ya. Belum petuk mau Pak ya aku ya. Akrab, ning pun akrab, pun Nek akrab. kowe muni akrab, Pun akrab. wis tau kepethuk, pundi biayine? Pak Parto ki. Iya. Lho jenenge kenal dereng. Ya wis aku gak sore jagongan yang mburi kelir kono. Jenengane tekok apa bedheki? Aku yang bedheki. Walah Masya Allah Pak Parto kok dibedheki nuwun sewu Pak Parto ngacung, Pak. Muni ora ngerti kok. Lah kok mlinti. Sing metuki mau Pak Pardi kok. Mereka beliaunya sing nganggo kopiah ke lho, nganggo kopiah ke Pak Parto. Kae lho. Oh, mripate gareng ki kira. Lah nggih aku ketok iki nyawang kono asline iki mriki. Nggih menika. Wilujeng dalu Pak Parto. Apa kabar? Nuwun sewu dados lurah pun pinten taun? Lho, wis 2 periode masamu. 12 tahun pun ngertos carane dadi lurah. Ibu cek Dek, saya ntrunyak to kowe. Lho. Rong periode iki ngerti lho carane dadi lurah ngendi tresnani karo masyarakat kok. Lah kowe apa? Lho. Lah kowe iki pangkatmu apa? Lho Masya Allah kula iki sak ndure lurah Pak nek nang desa. Weh, sak nduk kacaman. Alah, sak iso sithik. Apa pangkatmu? Juru kunci. Lah, Lho ning lurah tanpa apa desa tanpa ada juru kunci. Sapa sing arep ngatur kehidupan contone kaya ngenten iki? Sedekah bumi ya mesti enek sing mranata carane bumi, piye carane sing tukang dungane kan ya juru kunci to, Pak. ya. Wah jenengan gak paham kok. Suparto. Ngeten lho, Pak. Iki
bangsa Pak Lurah niku lho Pak Suparto niku nek kali kula mun akrab banget. Iya. Mun akrab banget. Nggih Nggih nyatane 2 periode dadi kepala desa. 12 tahun wis hebat. Teruji ya. Wis hebat pomo besok dadi meneh ya wis sae. Iya, nyatane masyarakat mendukung Pak Parto kok. Iya sing tak takokne artine apa? Suparto. Muga-muga warga masyarakat tetep tresno kalih panjenenganipun. Benjing niku nek nyalon mlih dados melih. Diluk mlaku nang mburi kelir kono. Napa, Pak? Tak uyuhi raimu. Iki dong apa ora artine? Suparto ku su ki apa, par ki apa, to ki apa? Masya Allah, barang sepele jenengan takokke. Iso nang ngene ya. Nek kula ora wis ngartekke wis iso. Ya. Kula karo jenengan pinter ndi? Kula kali jenengan pinter ndi? Ayo ngakoni sik iki kudune. Perkara apa? Ya perkara sastra, perkara kabudayan, perkara pakliran wayang. Ayo. Nek perkara wayang jek pinter aku. Nek perkara sastra? Sastra ya pinter aku. Pinter aku. Pinter jenengan? Iya. Tulung artekno artine Suparto. Nek nyoto pinter. Wong ngetes lho iki, jenengan ngomong dhewe lho iki. Ayo, jenengan ngomong ngendika dhewe lho iki. Iki lho sing dijenengi banyu dibacok balik iki ya iki. Lho, lah nek jenengan gelem ngakoni nek pinter aku saguh ngartekke. Wong jenengan ra gelem ngendika, ra gelem ngakoni kok. Oh, iya nek babakan ilmu pedalangan jek pinter aku, nek sastra jek pinter kowe. Pinter aku. Iya. Saiki tulung jenengan ngendika, Mas nyuwun sewu tulung mangartekke. Artine Suparto. Ayo ngendika ayo. Ayo ngakoni wong jenenge wong sak ngisore iku duwe andhap asor, Mas. Piye mau? Mas nyuwun tulung mangartekke artine Suparto. Ayo ngendika ayo. Pinter aku kok. Ya. Ibaratnya wong pinter kono nek kurang pinter necep ngelmune kuwi nganggo subasita. Tata krama. Ya. Mas, Dalem. kula nyuwun tulung. Piye, Dik? Mang werdekne Heeh. napa artine Suparto? Oke, mang mirengke ya, Dik. Iya, Cuk. Anyel aku. Ayo. Ugi bagiamu. Suparto, ayo. Sugih rasa tepa selira adat tata krama ora ditinggalno. Ngrengkuh kabeh masyarakat ora beda kasih, ora mbedakake sing ndek sing dhuwur, sing cilik sing gedhe, sing nom sing tuwa, kabeh direngkuh didaku sedulur lan anake. Merga kepala desa kuwi dadi wong tuane sak desa. Ya. Ya. Par. Paribasan awan dadi bengi, bengi dadi rina, sirah dadi kepala, sikil dadi nggo mlaku, wong kanggo kamulyane desa ngrandu. Totonen to. Kemajuane warga masyarakat ngrandu luar biasa, tepuk tangan untuk Pak Suparto. Wah. Iya. Nuwun sewu Pak Suparto, kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Sae napa mboten? Sae to? Nggih, kula wingi teng Medion nggih ngeten iki. Pak Lurah niku kula artekke sae niku seneng ra jamak. Yes gur ngoten mawon mboten sah nyawer. Jenengan nek terus muni sawer gak sah. Aku riko mboten sah. Nah, gak ya Pak ya. Rasa mboten sah. Rasa. Nuwun sewu Pak Kangko. Apa? Kula percaya nek Pak Suparto gak bakal nyawer aku. Heeh. Wong regoe dinyang kok. Mboten Pak, ngapunten, ampun dianggep guyon lho Pak. Pripun, Adik sampun mengerti arti Suparto? Sampun Pak, sampun. Bilang apa kalau sudah tahu? Matur nuwun. Sama-sama, Adik makin ganteng ya Allah. Tidak apa-apa. Alah. Iya. Ini loh, Dik. Piye? Nun kok Dik, ngeten lho, Pak. Pripun? Ngiras pantes sambang silaturahmi ning Ponorogo. Ya. Jenengan ora ngendika nek kene iki kawasane engkeng ngerayi Ki Cahya Kuntadi sakniki jenengan wis mulai merambah mriki. Kula wae yo WA-an kalih Pak Cahya. WA apa? WA-an Pak Iki Cahya. mrai kok cahe. Dan nggih kula WA, Pak Cahya kok mboten ngasta teng Ponorogo, aku rak ngoten. Ora kok wis ben di wayangi kakangku. Lah napa to Pak? Ketoke regane di dunia. Ngono. Oh, modele ngono kuwi gak apa-apa. Lah tungkak raimu lho. Pripun? Padha regane. Padha tangono Pak Lurah lho. Dune matamu picek.
Oh, Pak Cahyo mau tak jawab mau. Sanjange padha kali jenengan kok, Pak. Iya nek regane padha, ning kan kono modele diwehi bonus bintang tamu 3. Oh wis tak karepmu. Butuhe ditangkap ngene wis aku. Ya amin. Mending pokoknya janji lho, Pak. Apa? Wayangan nih Pak Kangko nek ning Ponorogo nek jenengan kepengin meriah kudune garenge kula, Pak. Ya. Nek garenge gak aku gak rame. Ya. Oke, nyatane wis ping 3 lho. Ya ping 3. Oh. Nyatane yo biasa. Lah ya. Nyatane nek ora ditresnani apa ya gelem mesti golek gareng liyane. Alhamdulillah. Oh Pak Parto ngendika pun anu gareng anu nika jajak nika mawon pun lucu tur murah ngono kuwi. Yo murah iki aja diketokke aku ben duwe harga diri. Watan, bakune menghibur sarengan. Amin. Iya, pas karo lakone, Mas. Pripun? Lakone lah umuruning Wahyu Purba Sejati iki ndongakne para leluhur. Nggih. Para leluhur men tan prabeda kene ya wis enek SD Gocah, enek ndongak-ndongakne para cikal bakal sing ana ing Desa Ngrandu. Nggih. Eneke wong saiki mesti ana sing dhisik. Leres. Oh sing saiki kudu ndongakne sing wis seda, lak ngono. Hukume. Nah, ya saiki nembang ya, Reng. Sendika. Mergo iki bintang tamune pirang-pirang. Bintang tamune akeh. Ayu kabeh. Sitok sih. Setunggal riyen. Sinten Pak E? Mbak Elisa no. Heeh, nek niki lak anu sapa dadakan. Mergo tresnane Pak Kepala Desa. Jenengan aja beda kasih. Napa? Maihani sing sabar. Iya. Apa? Maihani. Mayani apa? Loh, gak mudeng dalange. Maihani iki bahasa Inggris. Aku ngerti ku ngoro yes karo no kok. Astagfirullahaladzim. Maihani itu artinya sayangku. Wow. Lah nek perkara iki jenengan kudu ngalah meneh karo aku. Aku bahasa Inggris kalah karo. Nah, matur pripun? Mas. Makasih. Sama-sama, Dik. Thank you. Aku ngerti thank you. Oke. Thank you. Same. Good night. Selamat malam. Good night. Oh, selamat malam, betul. Iya. Terus, nek selamat pagi. Breakfast. Alah. Breakfast ki sarapan kok. Lah ya lek sarapan ya isu toh. Oh iya, Ding. Nek selamat pagi ki good morning. Kuwi nek bahasa Inggris. Ya. Bahasa Arab bisa ora? Lah aku ngomong bahasa Inggris sih. Oh, bahasa Inggris apa nih? Lah aku nek bangsa bahasa Inggris tak pangan. Aku pelajaran SMA tak pangan kabeh. Bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Jawa, IPA, IPS. Aja meneh kok IPA, IPS, IP ku dhewe tak pangan. Dadi iki sing mare nakal iki. Ya nakal sithik-sithik wong lanang kok ora nakal ora komplit. Yo ning aja IP-ne. Minimal yo liyane. Bahasa Arab apa? Lho, jen yo tambah nih. Ya. Bahasa Arab apa? Bahasa Arab nek arep masuk rumah no bahasa Arab apa? Kula nuwun. Kuwi lak bahasa Jawa. Ora sak ngomongin basa saiki nembang ae. Lah nembang, sinten? Ya Mbak Elisa no. Oke. Mbak Elisa, ya. Mas aja diplera. Erek. Tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapidaden ketimuran. Mbok yo sing eling Dik iku budaya kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketikuran mantep yo mbok yo sing eling Dik iku budaya kancene
bener kandamu. Selamat malam Sugeng dalu sedaya mawon Mas Gareng Jojak Pak Kangko Mak Cangik Mbak Yulimbok. Ya, selamat malam. Ya. Ngopo? Kupingku keriting ndungokno suarane. Ngomong kok ting-ting. Ning ya ora apa-apa. Iya. Pancen ora maidung Mbak Elisana mboten piyai Jawa asli to. Ya pengen sing penting ki aku ki apa ya? Arep piyai ngendi wae ning nek wis nyemplung nyebelung ning nggon kesenian ngene iki melebur dadi siji ra ndelok kowe agama apa suku apa saka ngendi sugih apa ra duwe kuwi melebur dadi siji ning nggon budaya wayang kulit purwa ngene. Tepuk tangan. Lho Hey. senengku kaya ngene, senenge ngene iki lho melumpuk kabeh para warga kompak sedaya. Mongko aku mau mlaku saka kono ndasku buyar mumet ra karu-karuan aku. Ngapo? Ya nyapa kok tekan ndas mumet bareng. Buyar aku mumet mergane aku ki dari sono pengen manganan bakso kon. Bakso. Oh pengen mangan bakso. Iya, tapi aku mau udur suwi banget karo bakule. Udur. Udur apa? Wayel-wayelan. Ayel-ayelan. Udur. Ayel-ayelan. Alah. Eyelan. Kuwi lah pokoke. Tak aku kan mau beli bakso. Oh arep tumbas bakso. Pak, tumbas baksone. Takoni piro? 10 aku ngomong ngono. Oh. 10. Lah kok metune mangkok cacah 10. Yo mangkel aku. Sing jenenge 10 ki maksudku duduk kuwi Pak 10 pentole wae sedoso aku ngono. Oh. Bar kuwi bapake saya nesu-nesu takoni aku pedes pora. Yo mbah mangsane aku yo ora mudeng iki ki pedes apa ora kok malah takon aku. Astagfirullahaladzim. Emosi Masya Allah. Sing kudune emosi udu kowe nduk ning bakule. Kuwi ngono kuwi sih tambah meneh aku lek emosi Mas. Ki mau takoni pedes pora kan aku ra roh, ra reti aku ki pedes pora. Warung mangan ya. Rong mangan. Tambah ono aku njaluk es teh takoni legi pora. Jombo aku ngono. Astagfirullahaladzim. Maksudnya gini lho, Nok. Jenengan ditakoki karo bakule, baksone pedes apa ora kuwi kowe kepengin sing rasa pedes apa kepengin sing rasa ora pedes? Jombo. Kan belum dirosokno kuwi ki pedes pora pedes kok aku kon ngomong ki pedes pora pedes. Maksude kowe request, memberikan permintaan engko baksone digawe pedes apa ora pedes? Kok kowe dadi emosi kan? Aku ponakane bakule. Ayo nesu-nesu to. Nek Aku ki karepe ki mung pengen mangan bakso, tapi ki mau kok tekan ngendi-ngendi ngono lho. Kan aku dadi mumet buyar uteku mencret. Nek kowe mau nak perkara bakso, Iya. repot meneh wis aku kuwi mau. Lah ngopo? Aku mandek teko Magetan. Lah, Aku kadung menggok warung soto. soto. Kamu beli soto. Daging. Daging. Aku gak sido mangan. Mergane opo? Lah tulisane soto daging budui. Waduh, iki daging bagian apa aku ngono? Soto Daging budui. Wah, iki gek daging bagian apa tak olah alik tek semuireng enek. Wah, iki gek apa aku ngono. Aku terus gak sido madang. Kaya budui. Yo. Maksudnya ki daging budui. Iya, Kuwi iya. bakule budui. Loh, kuwi jenenge bakule omong Elisa bener. Lah, Bakule iki jenenge buduwi, dudu daginge buduwi. Kok jenengan ngeyel wong sing tuku ki aku kok. Warunge tulisane soto daging budui. Ndelalah ki cilik ngono enek irenge tengah kok. Daging iki kotak irenge tengah aku. Wah, iki daging nggen apa aku ngono. Kuwi padha karo aku. Piye neh? Aku isuk ngono lek ndek iki bar wayangan ning Nganjuk to. Nggih. Isuk terus mampir ning nggon masjid ngono kuwi. Aku ora sida salat kok. Lah nyapa?
Lah ditulisi sing nggawa HP dipateni. Aku nggawa HP aku rasi to balik. Mak, astagfirullahaladzim. Ya aku wedi to. Ya iya. Oke nek kasno bune lawane dhuwur tulisane sing nggawa HP dipateni. Aku langsung balik rasi do salat. Mas dalang sing bagus dhewe. Apa? Maksude niku HP-ne di silent ben ora ganggu. Ora enak tulisane HP-ne di silent, tulisane sing nggawa HP dipateni. Sing salat aku apa kowe? Wih, panggayen. Matur nuwun, matur nuwun. Bener lho. Bener kabeh pokoke perkara bakso ya bener, perkara salat ya bener. Wis timbang engko padu. Tadu menden dongake. Ya, Mas dongake opo wae. Olah tak durane dawa-dawa. Ya aku sing mau request donga petani mbako. Oh, petani mbako. Oh, petani mbako, iya, iya, Mbakone iya. lulus, muga-muga apik kabeh. Mbek ngrembuyuk je bubut. Apa? Kalau itu ya, maksudnya bagus itu gimana ya? Neremboko. Ngrembaka, ngrembuyung, ledung-ledung kok jebubut iki apa lho? Gak Ora ngerti bahasa. Ngarang aja aku ngarang. Ya wis ngono, muga-muga apik mbakone. So petani lulus mbakone apik-apik. Amin. Pajeng apik. Yes. Panenane ya apik, Panenane. regane ya dhuwur. Nggih, amin amin ya rabbal alamin. Oke, niki mau nggih wonten request. Oh. Pak. Dah kula bocong nggih. Ya woconun. Menika saking penggemar wayang Pak Trimo Pratama Desa Purworejo Nguntorona di Magetan. Niki mangke nyuwun. Magetan tekan kene sa. Nggih. Nggih, waduh adoh iki nyuwun denok mangke. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang, kula nyuwun tembang Kadung Tresno. Kompelit sabowonipun. Komplit ora komplit. Kompelit tulisannya Komplit. kayaknya. Gak popo, bocah ajaran. Iya. Yes, Ben. Belajar berbahasa is gak popo. Nyuwun nengkang nembang Mbak Elisa Osokarus. Usuh karus. Saking kula Pak Kombet, saking Jalan Sakura Muneng Balong. Oke, terima kasih. Balon. Nggih, wah. Wes, iki ya neng Pak Mundus. Nggih. Ya, iki. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Kangko kula badhe nyuwun gending sesi Demak. Nggih. Lilo ingkang nembang Mbak Mayang Tato. Lho, Wih, Kok mayang tato lho apa, Mbak? Mbak Mayang. iki matane delok niki wacane to. Mayang tato. Ah. Wah, iya iki kok dadak nganggo tato lho. ya. Heeh. Ning pancen kok Mbak Mayang niku enten tatone. Oh, Wong weruh kowe tato nih. Nggon weteng kene iki lho. Tato bu. Tato niki cecak. Kok ora tanggung tato cecak. Saking akrabe Ning beteng. ning weteng iki tatone cecak. Weh. Bareng ndek iki rak meteng. Iya. Weteng gedhe kae. Lah kok malah dadi boyo. Tadi winginane ora adus to. Sopo? 7 dina Yo. iki mayang ora adus 7 dina. Kan maune cecake madhep ngisor. Madhep rono. Malih munggah kok bar. wedi ya. Kowe iki ya teko kono. Masalahe disake wedi karo bekecot. Iya, ya nek bekecote bareng lho. Kok dorong kabeh to nggon-nggone tato. Nggih. Lah ya gending menika kula aturaken kagem Bapak Demang sekalian perangkatipun. Nggih. Ugi rencang-rencang pemuda Cakra bersatu kerajaan. Nggih. Saking kula Udin Ketan Puskesmas Ngrandu matur sembah nuwun. Wah, sing ngejak foto kula wau nggih. Oh, nggih Mas Udin, matur Mbah nuwun. Menika saking Pak Trimo Tegalombo, Posorejo, Jenglik, bintang lagu Wedang Kuning. Ini tak kira Wedang Kuning kan iki. Nah, nggih. Wedang kuning. Oke. Sugeng dalu Mak Limbuk kula nyiur cabang 3 Jalan Imam Bonjol alun-alun Ponorogo ke barat notok minta gending pembeling nggih Pak Mulyono MC ya. Nggih. Kira mungkin sisan ya lek maca karek dipinangkani. Sendika. Iki Pak Soiman ngeluk lor ya nyuwun gending rujak jeruk nggih wonten artane 300.000 matur nuwun. Tasih setunggal dindakne sisan. Sugeng dalu Pak Kangko, nggih kula Mbah Semo. Ngrandu kerajaan Mbak Elisa nyuwun gending Nyidam Sari dipun bawani. Kalih Wedang Kuning gending menika kagem masyarakat Ngrandu sedaya. Sugeng ngayahi wajib Mas Jalang semoga lancar. Amin. Amin. Salam nggih. Sing abi pinangane sing ndi dhisik sa? Manut awakmu sa? Menika. Didung karo Hani Kusuma. Nggih. Kadung Tresno niki wau pamundutan. Kadung tresno nggih. Nggih. Sing mat-matan riyen. Ya, nah. Mengko nek wis Mbak Elisa terus Mbak Ani engko ganti
Engko menawa wis rawuh menyang Pak Camat diaturi tindak panggung, Mas. Oh, ngaten. Nggih, siap. Enek bapane ya, Sa? Wonten. Wonten. Oh, ora apa-apa. Tarap belajar. Ora ngono aku wis sinau basa Jawa tak pik-pik. Tak pik-pik. Sinau basa Jawa? Tak pik-pik. Apik. Ya, nganti sapa apa jenenge lagu-lagu barang bahasa Indonesia tak translate dadi Jawa. Pamrih ben iso basa Ben iso Jawa. aku iso basa Jawa. Masya Allah. Contohnya enten? Aku kan seneng tembang kenangan to. Lagu Ebit GAD itu lo ngerti ra? Lagu Ebit GAD. GAD. Coba JDN iki lagu apa? Awak dhewe kudu wudo. Lantenanan resi. Suci lahir kelawan batin. Delok ning jero. Sadurunge ngomong sing kerno bledok sing isih tememplek. Sik to aku sing ngarep aku gak kuat. Awak dhewe kudu udo. Kuwi arti bahasa Indonesia apa to sakuwi? Loh, kita mesti telanjang dan benar-benar bersih, bener toh? Ya. Awak dhewe kudu wudo, lantenanan resi. Ayo udo ayo. Ayo. Mumpung lagi pengen aku. Astaga, aku lagi belajar ben iso pinter translate basa Jawa. Oh, ya kejaba ngono bangsa-bangsa basa Jawa ya dipelajari. Pelajari. Coba kowe iso ra translate, coba sak balon ko ada 5 iso ra? Iya ya turah iso to. Coba. Balon ini nek kene basa Jawa apa Ya plendungan? balon. Oh, plendungan. Pelendungan. Plendunganku enek 5 werna-werna rupane ijo kuning kelawu Heeh. eping Jambon. jambon dan lan biru meledos plendungan ijo der. Oh iso aku atiku banget kacau banget plendunganku kari papat tak cekel Ayo. rapat Erat-erat yo kok rapet-rapet. Oh ya pinter. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Ayo Sa. Nembang Kadung tresno. Silindro apa Mas? Oh selindro nggih. Songo. Rina wengi dadi ati piyaine cantik suarane apik. Apa? Bareng nembang kok luwes ya Reng ya. Lah iya toh. Oh iya ya Pak ya. Mau nek omongan celewat-celewat kok nek nembang kok iso cetha ya Pak ya. Kabeh iki kudu diprenake, karo durung pas kudu dipaske nganti bener. Oh iya pancen kudu ngono. Suwi-suwi kulinten. Kulino. Kok kulinten gitu. Tanpa kayung yon marang lurahe. Pak Lurah terus mesem-mesem. Mboten sah dibatin, Pak. Lah terus batin Pak Lurah kok. Aku rek dikene terus nyawer piro gitu. Ya ning gur di sementara masih dalam batin. Ya apa-apa batin dulu. Gak apa-apa, Pak, dibatin Rin. Kayung Yun karo lurahe berarti seneng karo lurahe. Lah yo no. Tresno kalih lurahe. Tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresno dan liya
satemah loro asmara. Ya, kadung tresno. Ya. Nanung ninung. Nadyan bebasane kelingan godhong sambar rasa Mas Gareng. Ya apa Pak E? Dalu niki ugi dipun rawuhi Kepala Desa Ngadisanan Pak Suparni uga rawuh. Matur sembah nuwun. Nimbali awake dhewe winginane. Leres matur mbah nuwun bekti kula. Pak Parni ya tetep raket le pas duluran. Amin. Mas Pari Sugiono Menyimak ya. saka Surabaya juga monitor. Matur nuwun. Romo Eko Bilowo juga Jakarta. dari Bekasi. Nggih, Bapak kula. Eko Bilowo. Nggih. Kula entosi Suro Ngajeng Pak Eko Bilowo. Amin amin. Nggih. Ya. Iki mangke dawahipun menawi podang kuning dos pundi? Oh, mboten napa-napa. Sekalian dua gitu ya. Sekalian dua. Nggih. Sekalian dua. Derek ya Mas Dwi Colares Indonesia. Oke, yuk. Bacaane sarwa asri jero yen nganti kang nyayang kleang tak sawang wentlok apan kegancangan tak rindik saka kadowan sarawi ngoceh dheweke ngalih pencokan Ibu bunga yang lakon gandeng sirane ora bakal hatiku kekiwan liyan yen si podang hantu ati kesanan ora mendok hatiku sansaya ndodra tak sranani don wingat kulo teng kendho Matur nuwun Mbak Elisa. matur nuwun Sumpah musik Mas. Biasa. Ya Mas. Ya.
Go ngatekne Mbak Hani Kusuma Wardani. Ora nganggo Wardani. Ora toh. Nah, ayo. Ayo Han. Ngatek, Nduk. Ya, musiknya Indonesia. Yuk, spot musik. Yuk. Hani Kusuma ki spotnya yo kudu kanggo musik. Pase. Maihani. Nggih. Masya Allah si cantik. Kamu tahu nggak kalau aku bisa sulapan? Masa ta? Aku sebelumnya kesukaan parfum kamu apa? Aku. Iya. Aku parfumnya yang bau melati. Bau melati ya? Saya bisa memberikan aroma melati di tanganmu tanpa aku menyentuhnya. Piye kuwi, Mas? Tanganmu. Nah, pejamkan mata. Bismillahirrahmanirrahim. Coba cium tanganmu, pasti bau melati. Iya, Bau melati? heeh. Mosok kan, Nduk? Alah, kok mesti. Nggih mau wis. Iki lho sing dalu Pak Kakak. Nggih, sing dalu. Alhamdulillah. Saken pindah malih ya. Kita nggih malih sowan wonten desa Ngrandu. Asline Ngrandu ki lek sakjane artine ki singkat, Mas. Ora kudu NGRANDU. Oh, duwe arti dhewe. Nggih no. Ngrandu. Ngrandu. Ngeran kuwi ngrantu ngranti utawa ngenteni. Du ki duit. Kok loh, piye kuwi penjabarane piye, Nduk? Ngrandu gitu. Ngran. Ngeran kuwi kan ngerantu ngranti utawa ngenteni. Du niku duit. Lah niki sak rombongan ten mriki sing dinteni napa nek mboten duit? Oh iya bener. Iya ta? Iya, tak akone apik. Senadyan to kowe ayu, nyatane moto dhuwiten kowe ya. Loh, wong jaman saiki ki moto duwiten ki wis lumrah. Indis ekonomi sembarang barang larang, ya toh? Entuk wong kuwi materialistis kuwi entuk ning ndelok kahanan lan situasi aja kabeh-kabeh dipangkas rata. Wong urip ora gur butuhke dhuwit ning ya butuhke seduluran. Mula nek kowe ngantek kok gur ngutamakan dhuwit, kowe engko ora duwe sedulur. Wah ngono, berarti pira-pira enenge ya Mas ya. Lah, kudu disyukuri. Nek iso ngebotke dulur dhisik tinimbang dhuwit. Syukur-syukur golek dulur sing duwe dhuwit. Berarti sampean ten mriki golek dulur Sing duwe dhuwit. Pak Lurah dulur kula nggih. Nggih. Bapak Lurah Sugeng Dalu Bapak Suparti. Suparto kok Supar. Pak Suparto kok Bapak Suparto. Sing ngebel kowe anu to, Han? Sing ngebel kowe lak Pak Parto piye, Mbak to? Nggih. Lah nggih. Lewat Mas Poncol. Oh, mana? Oh alah Mas ya. Ngoten. Suparto yo aneng tegese dhewe nek aku, Mas. Oh kono yo arti dhewe. Nggih, no. Diani cake ayu-ayu dia pinter ya Mas. Lho, kula. Su Kuwi sumeh. Lho jenengan lek mirsani sinten Pak Suparto kiket mau mek. Ngaten. Iya, pinter cake. PS tuh ya Pak pinter ya Pak ya. Bisa. Sumeh. Mak ning warga masyarakate sumeh seneng srawung. Mula to sakniki 2 periode nggih Pak nggih. Betul. Mugi-mugi Masya Allah. periode selanjutnya tetap menjabat menjadi lurah Heeh. Desa Ngrandu. Amin. Ning penting syaratnya kula bisa ditangkap lho Pak. Ya. Kak ya. Kowe mau Supar terus terakhir Par lho. Parwo. Su niku sumeh. Oh, Par. par. Sak paran-paran memuji mring Hyang Widi. Oh berarti di mana tempat Di dia mana selalu tempat ki berdoa. berdoa. Jenengan napa nek perso ki sedekap ngene to, Mas? Nggih. Tangane ki wis ngene iki. Ngeten lho Pak Kakak, ngeten. Dikir. Oh. Ora, Lha apa? kapalen iki bocah Ya dikir. Tasbih. Nggih, dikir ndongakne awake, ndongakne keluargane, ndongakne warga masyarakate, ya ndongakne desane. Oh ngono. Terakhir. To kuwi Toto Karto Tentrem lan Raharja. Toto Karto Tentrem lan Raharja. Oh, iya. Mula Desa Ngrandu menika dados desa ingkang Toto Karto Tentrem lan Raharja mergi kan
pimpin Karo Bapak Suparto. Pak Suparto. 2 periode loh Mas. Muga-muga tahun ngarep dadi meneh. Amin Jadi meneh. Allahumma. Amin. Terus yo nanggap wayang meneh. Ya. Nggih. Andra kowe kok iso to didadak karo Pak Lurah Kemongan? Kula. Apa pas prei apa pancen yo? Lah kula niki sakniki pun mboten baku kok. Oh, Nggih, suran ngeten niki nggih nganggur. Oh, ngono. gak ding Pak. Ada alasan tersendiri kenapa Mbak Hani bisa rawuh teng. Lek kowe ngerti alasannya apa Hani kok iso tekan? Yo turah ngerti no. Apa? Sadurunge wis WA aku sik kok. Apa ya? Jenengan apa nderek Pak Kanggo tanggal 14. Nggih, ya wis nek aku dicoba alurah njujak mangkat aku. Lah ngopo? Enek jenengan kok. Wah. Mergo tresnane karo aku. Lah ya. Iki ana pamundhut dohan. Nggih. Oh pilihan dhewe ya. Nggih, Iki ana sing nyuwun lagu pepeling. kepeling. Sing urung iki mau apa iki? Niku mau Mbak Mayang sing kuwi. Idam Sari. Jam Sari. Heeh. Idam Sari ya, Nduk ya. Nggih. Nah, Mak, kelingan Mbak Mayang tato mau jereke ora adus 7 dina. Tatone langsung nambah ning geger. Nambah apa? Gambar emping. kowe kadas ngawur. Kowe kadasen. Lah iya. Tambah melih sakniki tatone, Pak. Apa ya? Tato wineh iki lho ning pundak iki lho wineh, Pak. Ini apa? Wineh pari. Weh. Lah iki oyote ning isore. Loh. Lah sukete. Lah kuwi ning isore neh. Nembang ya nek aja galekno. Menung. Ayo, bawani sik ndokan. Ya. Duh, wong. Kenal. Dalem. Nek jenengane bladus kok. Bladus mbok men. Menika Mbah Semo kula aturaken ya mau pudang kuning sampun Mbak Elisa. Menika nyidam saripun Hani Kusuma. Ayo. Wong nandang asmara. Iki ketembange apa gandrung iki? Aku gandrung kene, Pak. Iya no. Sing seneng aku apa sing seneng kene? Seneng sing wedok. Oh, berarti aku sing diseneng kene. Heeh. Jane wegah aku jane. Kok wegah mau elek ngerapek-ngerapek. Iya Cahayu. Alah ayune tupuk undung Masya. Apa to awakku dhewe Ya dijak mlaku-mlaku ngalor ngidul ngono kok mau meneng ae. wong ayu jak Gendro suwasana. maneman nek mlaku-mlaku ndak kakeke capek. Mending ning omah dipangku, dilus-lus pijeti pundake, nek wis turu juga dolanan. Alah. Apane sing dienggo dolanan? Rambutnya dikelabang, disisir ngono. Cahayu iki sing nggo dolan ku rambute, liyane gak entuk. Duh dewa Jawata gong Welas Piye ya iki? mring wa mami. Besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Waduh, Masya Allah. Pak Lurah aku gak mbok bayar gak popo. Tenan Pak, sumpah lho. Aku ra mbok bayar ikhlas. Yo Pak Kanggo yo. Gai. Pak Kanggo. Apa? Ngerti kok Pak? Apa? Ayem Pak.
biyu. Ya. Alah gak aninget-nget rene kowe pengen kowe. Alah. Ora mungkin kowe kuat mangku. Alah. Iki lho. Ya iki lho keluwihane dagelan itu Bang dalange. Nek dagelan iki iso mangku sinden, dalange gelem ora gelem ya ngedep tebok. Ora apa-apa Pak, debok lah yo halus. Jajal kok lus-lus halus e pol Pak kuwi. Debok jajal lus-lus. Halus to. Halus. Ya guremane gak iso ngentut. Tutup mukrime ndak. Au. Umpama sira nahkoda. Rasane piye, Reng? Mangku Hani Kusuma piye rasane? Rasanya lain. Lain. Bedane ngono. Lain. Bedane nggon ketebalan dan juga kemantangan. Ntreno ya diganjel sepon ae mulai. Kuwi mau to? Sepon kuwi. Layak buat gua. Ketebalannya masuk batinku ngono lho. Sepon. Nanong ya. Tanpa prau sasatra den patri. Ayo bareng karo Gareng Nyidam sari mau jane neng sing request lho, Reng. Pripun? Anu mbok sekali-kali anu Mas Gareng itu kondalang ngono kuwi. Lah, ora usah ngono to, Pak. Kula iki menghargai jenengan. Apa iya? Nggih, ngono aku mayang gek piyai kene do pirsa. Yu lah nek wayangane apik Garenge, engko sok tahun ngarep nanggap aku. Sing gareng gendi Pak kok. Engko mosok ngono enggak. Aku Bagong nek aku. Ya sakelas lah pemaku dandan Bagong iki wis sakelas karo Bagong Blondor. Ning nek upama kula entuk usul, Apa? jenengan aja Bagong. Lah ngopo? Kebagusan. Jenengan nogok. Toko ki lambene ombo e. Ya. Lah iki mau wis didhawuhi karo Pak Lurah, Doani karo Mbak anu Mas Gareng. Nggih. Kon ngebarke jam 3 mergo selain ngruwat ya ndelok bal-balan Spanyol karo. Lah kok yo rono meneh. Jenengan iki fokus. Makane ya sangae. Engko geku ya wis streaming. Wis siap iki. Fokus. Yo garap campur sari Mas. Sendika. Hidam sari. Ayo buka saka keyboard. Yo digawat iramane rada ngampat sithik le. Mas Kasih. Iki sing nenggak sing ngendang Mas Kasih. Oh niki asmane Oh Mas Kasih. Lah Mas Ardi pundi to Mas Ardi? Kae. Anu enek request saka emak-emak Indonesia mongko duet karo Hani Kusuma. Oh. Masya Allah. Nggih, siap. Nang ndi tae? Niki lho Pak, Ndi? ngrebab, Ardi ndi? ngrebab nembe Kudu ngrebab. kuwi dudu Ardi. Kuwi Arnold. Oh, Arnold. Ya. Batenku Mas Ardi kok malah nelungsungi. Mlungsungi saya alus rumah saya tuwa. Ayo. Tembake no. Ya coba kayak apa? Yuk. Kurnia puji, terima Mas Pomo, terima kasih. Bunda.
Aturke Mas. Ya, arep ibadah. Yuk. Jamburi. Siap Mas Momo. Ya, dangdut ke, Mas. Mas Momo, terima kasih. Alis Santoso. Luar biasa, Masya Allah. Menika giliranipun Pak Camat, Mas Gareng. Oh ngaten. Pesanipun derekaken karo Pak Lurah. Ije. Tidak panggung. Mau Mas acara sambutan lah durung Paring Sabtu. Rawuh. Nggih. Monggo Pak Camat pun rawuh napa dereng? Ya. Pak Lurah. Ya. Ya, turut. Nggih, sugeng dalu Bapak Camat. Sugeng dalu Nggih. Anom Dwijo Kangko. Nggih, monggo. Nderek sasana saha panci pandaya sura kula aturaken Pak Camat, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Engkang kula hormati para alim, ulama, para sepuh, bini sepuh, haji sepuh, Pak dan Ramil Kauman, yang kami hormati Bapak Kepala Desa sekecamatan Kauman, Pak Lurah Ngadisanan ugi ingkang kula hormati, Bapak Ibu tokoh masyarakat, sedaya kemawon lembaga desa, lembaga kemasyarakatan desa, Bapak Ibu sedaya warga Desa Ngrandu ingkang kula hormati. Alhamdulillah wonten dalu menika saged makempal manunggal wonten halaman Balai Desa Ngrandu menika wonten acara bersih desa wonten Mbak Lurah nggih. Bersih desa ngawontenaken ringgitan wonten dalu menika alhamdulillah saged kalampahan. Mugi-mugi kanthi acara menika sedaya masyarakat Desa Ngrandu semakin guyub, semakin rukun. Amin. Amin. Nggih. Terus pandonga wonten bersih desa menika sedaya dipun paringi lancar rezekine. Amin. Allahumma amin. Panjang yuswa. Amin. Makmur desanipun. Amin. Ya Rabbal Mbok pilih makaten kemawon ingkang saged kula aturaken. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lurah badhe nambahi Pak Parto. Monggo Pak Lurah. Nggih, sugeng dalu Mbak Dalang nggih. Nggih. Sugeng dalu sedayanipun nggih. Nggih, Pak. Niki ngeten, Pripun? wektale benjo kedangon nggih. Nggih. Sakjane nggih kula ki ngendikane nggih wiraswara. Wih. Tapi dalu niki kan pun kerjasama kalih
Mas Gareng, Gareng, nggih. Mbak Elisa, Nggih. Mbak Hana nggih, Hani, Pak. Mbak Hani nggih. Pripun? Terus ngaten. Keranten pun kerjasama nggih. Mas Gareng sak kanca kajenge kerja, Nggih. kula sing mandhap. Ngoten nggih. Oh, Jenengan kerjasama nggih. Oh, nggih. Ngoten nggih, mandalan. Siap, Pangapunten. Nggih. Pangapunten dados mangke kula wakilne Mas Gareng kalih Mbak Elisa kalian Mbak Hani. Siap. Sing ngrantos penontone sing dirantos niku mboten kula soalé. Mboten madal nggih. Siap, Matur siap. suwun kula ta mandhap. Nggih. Pangestunipun nggih, Pak. Nggih. Pun toh mboten sah rek kaya ngoten niku rek kaya kalih sinten to, Pak? Kula kalih jenengan rak yus. Pak Gareng kula diwakili Pak Lurah nggih. Oh ngaten, mboten menapa, Pak? Oh ngaten, nggih. Matur mbah nuwun nggih, Pak nggih. Berkah-berkah barokah, Masya Allah. Masya Allah, dadak nambahi Pak Camat ya Allah. Mbah nuwun nggih Pak Camat, mbah nuwun Pak Lurah. Masya Allah, nggih. Nggih miketi. Nun sewu niki parian sekedap. Parian. Nggih Pak Gareng. Teng Pacitan tuku beras. Teng Pacitan tuku beras cakep. Mugi-mugi sing suka parian, sing seneng parian enggal waras. Amin ya robbal alamin. Artine ngerti ora reng kowe dianggep gendeng. Ayo, kerasa ora? Tuku tomat Ah. karo timun, Ah. Pak Camat matur nuwun. Nggih, niki bebingah saking Pak Lurah kalian Pak Camat matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, Masya Allah luar biasa. Ya diselingi iki no, Siap. si Mayang Tato ki mau. Nggih, Pak mundutanipun napa niku wau? Sesi Demang. Oh iya, siap. Ayo Mayang Tato, celukane Mayang Tato saiki. Ayo. Mayang tato. Wis ganti neh to. Ya, jenenge kok gonta-ganti to. Anu karo men anu gen dikancani karo anu sapa jenenge kuwi Okwa. Ya. Oke. Ah. Kene Cahayu. Nek Okwa ki ora nganggo tato. Oh dereng kok Pak, dereng. Upama tato iki gampang ilang tatone Okpa niku. Kok iso? Nah, biasanya ning gulu cilik abang terus rong dino ilang. Iya toh. Sing iki Mbak Okpa iki yo. Iki Mbak Okpa. Okwa. Loh, aku mbiyen cilik amurah nek andeng-andenge ning sor gulu loro lho. Kok gene saiki? Indah. Oh pindah. Pindah. Iya, pindah. Ya. Niki Sesi Demang sing dijaluk. Sendika, sendika. Nggih. Langsung garap gumya. Yo, langsung garap dunia. Oke. Ya. Terima kasih ya Mas ya. Aman. Ya. Mas apa toh? Mas siapa? Udin. Oh iya. Ya terkenalnya Mas Udin ireng nek kene. Ya. Oh. Kayak mau sregepe ora jamak. Siap? Yo. Oke. Terus no ya. Terus no sesi. Karya Mbak Sukron Suwondo. Mbok menawa pun rawuh dalu menika. Yo. Luwih becik patenane timbang berbicara. Ayo kene reng.
ladeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga nrimpo jiwa ragaku kak gerong kahormatan mamruk rupa ngarepin urip ana kutha gedhe kuwi tak tukoke Terima kasih. Nah, Matur nuwun. Mas Gareng. Ya, Bu, ya, Bu. Anu, wingi beberapa hari Mas Ardi ki ora mangkat. Oh, ngaten. Lah oke sing berpendapat dikira tak pecat. Nah, Astagfirullahaladzim. Ardi boten mangkat telung bengi niku napa dipecat apa Kang? Lah iki mumpung jaya nek kon omong dhewe nyanti parane telung dina ra nyang. Lah. Ini, Di, ajal kental nih. Arjuna nih duwe Jelaras Indonesia. Ya, ngono ya. Ayo. Ya, apa nana Mas Gareng? Pripun? Mas Adi. Ayo, kene monggo Mas Adi. Ah. Kiai kok Ya. bagus sih. Support musik Mas, ayo Mas. Ya. Kasih sepoco. Yo, kasih support untuk Mas Ardi. Muhammad Ardi Albertus. Ya. Hah? Muhammad kok gula. Siap? Ya. Kasih dulur. Ibu-ibu yang pirsa. Ya. Aku nek nyawang Mas Ardi Apa? koyok ngilu karo awakku dhewe. Ngilo. Maksudnya gantengnya padha ngono. Padha plek. Iya, iya. Nggih. Lho, gini Anda. Heeh. Niki lho Mas, menjawab komentar dari ibu-ibu sing ngendika jare Pak Kangko, Mas Ardi kok ora nderek ngantek ping 3 ki apa jenengan pecat. Lah saiki gandeng jenengan wis nderek tak kon klarifikasi. Jane ora klarifikasi memberi keterangan. Memberi keterangan piye? Wong aku ki ora tau mecat karo kanca-kanca duwe Jelarasne ora kebangetan tenan ngono. Heeh. Nganti le 3 dina ora mangkat 3 bengi ora mangkat ning Ponorogo nganjuk karo yang ngendi dek ngene nganjuk 2 kali. Ya, heeh. Nah acara apa? Wingi kula mboten bidal niku mergi kula mantuk Klaten, Pak. Oh, enak acara nih. Nggih, enten acara ten Klaten. Oh, gitu. Soalnya kan tanggal 10 11 niku kan bajutan. Nggih. Mboten mantuk nggih pun. Oh. Oh, akhirnya terus jadi pamit 2 dino. Ya. Ora mulih mengko saka Ponorogo kalak babas ning Nganjuk 2 bengi. Nggih, mergo awane lak klenengan to niku Gian. Nggih, daripada mengki kula mantuk ngebis. Nah, iya, malah hilang. Jadi sekalian. Ngebis ke Ponorogo barang hilang-hilangnya ning Kediri. Lah ya. Bilang kok ning Kediri. Ya. Ayo Hani karo anu sama jenenge Elisa. Ayo. Gemenang. Ya, ayo. Nok Hani nok Elisa, aku ibaratnya Joko Kendil malih Satrio Bagus. Cring, iki malih aku. Ayo. Iki mong aku nuruti karepe para netizen, Pak. Mangke tulung diduwetke Mbak Elisa, Mbak Hani kalian Mas Ardi. Ya, iki aku mung gawe lega tok.
Kaum emak-emak Indonesia Mas Gareng. Nggih, Pak, gak apa-apa, aku gak meri kok. Rameri. Gak meri. Kalau apa? Engko aku arep duet karo Burini. Yo yo. Ora meri ya. Nah. Karo Mbak Elisa karo Mbak Hani, ayo. Pripun Mbak Elisa? Gimana sek ya? Ya, piye. Pripun napa? Lah yo arti niku lho, bilang-bilang dino ora mangkat goleki wong bilang-bilang. Loh ya namanya ibu-ibu tuh memang kan bahagianya tuh kalau menyawang yang ganteng-ganteng, yang masih muda gitu. Jadi piye carane Pak Kangko kalau bisa Ardi tuh kudu mangkat terus niku pripun itu loh di Iya. strategi ini. Ibu-ibu kuwi senenge ora nyawang wong ganteng. Lah, Cekelan duit. Nek gur nyawang wong bener, ganteng bener. pangan apane? oh Yo Bu yo. gitu Bu. Yo kalau yo kalau. Ibu langsung. Nyatane Betul. Budi langsung muni, yo. Sebab apa kok muni yo? Mergo sing omah gak disawang, aku gak ganteng. Gak Carane apa-apa. to Mas Gareng, Mbak Elisa ben Piye? tetep mangkat, Mas Ardi ki didadekne gayor. Kok malah dadeke gayor. Sawang-sawangan. Maneman. Ayo arep nembang apa cah? Telu. Nah, sing kira-kira diapal apa le? Ana Puspitono lho, ana apa sing apa monggo. Sumanding nggih, Sumanding. Semanding ya. Ngawur aku. Kok tengah sini loh, jangan mepet-mepet. Wah, gantengnya tenanan tiba Pak. Piye? Ya ampun. Kowe cedak lagi iki, Pan. Nggih, ndredeg aku. Iki seumuran enggak? Arti sama Han. Duka. Sem- Sampeyan Kowe kelahiran Yo kenalan sik sing Tanya apik, dulu, kenalan tanya sik dulu. Salim. Yo mangane ra ono. Tak waris sik piye? Tak contoni ya. Ono. Weh karo kono aku salaman ini. Nah, Selamat malam Mbak Elisa. malam. Kawin yuk. Kok ngono? Iya mesti kenalan lho. Tanya kamu kelahiran berapa? Iya, aku kelahiran 2000. Aku- Coba Ardi karo Hani. Coba kowe gedang Salim sik kenalan. Salim kenalan. Ayo, Salim. Pripun? Salim kok pripun? Salim. Salim sih. Yuh, jan kau dewa-dewa. Mbak. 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 Nggih, Mas. Sugiyati. Wes tak dicolne, Mas. Lah mboten dicolne, Pak. Sing nyekel wae sing wedok. Ngontrak sing wedok yo ngetek kok. Seumuran ya sampean 2002. 2002. Wah, pas-pasanku. Wah. 2005 Hani ya? Iya. Cocok. Oh 10.000 berarti. Hah? 2005 toh. Kaya 400 no. 100. Monggo pun aturaken nggih. Nggih. Lagune apa mau Sumanding? Sumanding, Pak. Ayo, Lady, ajarkan terus yuk musikipun. Penaturaken iki mung legani para pamirsa di seluruh dunia, utamane ibu-ibu utawa kaum hama. Ya, yuk. Apa, Mas? Ya.
Makasih ya, Mbar. Reng, nyale kena Jauh. adi. Ya, Dipun. dia cukup rokok, mungkin rokok gen ketok lek cah lanang. Ya. Mas Ardi, pikantuk bebingah saking Pak Ing gitu Mas rokok, nggih. Berkah ya, Mas. Asli bro, aku tak mbacutke lakon sing engko gara-gara ketemu neh Mas Gareng karo Mbak Elisa karo Mbak Ani. Ya, yo. Keprosik ya, yo. Keprosik. Ya, ya. Bande roka kondo